tuku klambi tak go jajan, tak go rokok. Lah saiki awake dhewe rokok. Bareng. Yo, bareng. Wendel. Iki ukranjingan kok. Iya lek. Goblok e pol iki. Apa? Ora ngono maksud iki. Iki ndak. Ini lungguh langsung. Aku gulai kue itu loh, mau tau, itu malah gelap kok. Ya, kini rakyat. Nah, aku gitu, Pak. Gitu kok, bawa kabinnya. Kok, lo kebo loh. Salah. Salah, aku loh. Aku. Lah, kini aku nih, orang suke. Duh, suke. Ini rokok pun, Pak. Apa di rokok? Ya, ini rokok. Ya, tak. Ini lho, rokok siji. Yo. Ben wong telu iso udut. Iki ana aturane. Napas tadi aturane apa? Ana aturane. Nggih. Angger ana tir yo wis siji. Ana udut siji. Terus permainane nang angger pe udut muni. Tir wis udut. Angger muni tir udut. Iya. Udut. Pir. Ya, iya tau dia.
Iki rokok regane naro salah iki 17.000. Seger, teman. Rasane kok apa? Rasa seger. Rasa lho. Lagu. Tandane kok hotel. Lagu. Gini. Wong ki sing aturan sithik, sing aturan. Kok iki lagu. Salah aturane rek ki to. Ndak jadi murek nak tiru. Ini permainanmu, jalur amun loh. Iya bener. Terus sing aku anggere lagi ape tak sedot petir. Duh, petir. Duh, kapan sedot? Lah jarine rena matir. Sedot. Ora salah aku. Ini sing salah sapa? Salah sapa yo? Enggak, sapa yang peraturan yang sudah tak atur. Peraturan ganggu kok kudu ngerti aku to. Wis peraturan kok nang yo sing matir sedot. Yo ora? Peraturan harus ditaati.